kan penyanyi ini ngerusui cah cilik jaluki jajan kala delok. Cah kok wis gede ya. Wis gede ra nakal. Ben nangis kok sapa sing ngemiki. Mbak Sintia njaluk apa wi mau? Cireng. Ben molor benan. Malah nyak. Tukokno cireng to nyak. Monggo dilanjut sampun wis ngono ae. Wis ya ngono ae. Bagian rusak. Tepuk Sakinah dhisik. Oh, gak Sakinah. Gak Sakinah ya. Sabtu pandita ratu bersiramu nyata isi seku hokiku sing menir tresnaku ayo tepuk Sakinah. Sabdo pandita ratu ring sliramu nyata sisianku oki Gusti Tersuwun. Ngapunten nek wonten salahe gak kata-kataipun ngapunten nggih. Ngaturaken dumateng para katasna budaya kakung dalah putri. Atur pasugatan negeri setunggal ingkang sampun dipuntaraken dening para kadang putra. Mugi saged damel jampinipun sayang ki panglipare manahke Bapak dalih Ibu ingkang tahat saduki hormatan. Mriki saderipun antara pasugatan kekalih dipuntaraken. Mriki pasugatan dipun segek sak wetawis bagi padosa luhur pasugatan dipun lajengaken. Itu sarga ngaturaken sugeng pinarak juga bersani ngantos titipunanipun Pagedaran. Raga Sambi Putra ngaturaken nuwun. Thank you.